Hai kabeh, aku Amel Farasya. Aku arep mangkat sekolah. Tapi sadurunge mangkat sekolah, aku arep menehi tips babakan make up dandan sadurunge mangkat sekolah. Aja lali like and subscribe. Tapi ning video iki aku ora dhewean. Aku dikancane karo koncoku, yaiku Angesti Arcinta. Neng kene awak dhewe arep jelaske tentang dandanan sing cocok nek dinggo ning sekolahan. Sing pertama ono pembersih Garnier. Pembersih iki iso dituku ning Luwes Kestalan, regane sak yuta, nanging nek nganggo kode promo Aku Ayu iso dadi 20.000 rupiah. Ayo awak dhewe coba. Aja lali nyepake kanca. Ben ojo tembleren. Produk iki marake rai kinclok, wayu lan resik. Kerupuk elekmu iso lunga teng kececer teng mroto. Lan dagi-dagi. Taki rumba. Ngapunten. Nah, sakwise kanggo pembersih ana apa meneh? Iki ana lanjutane yaiku tabir srengenge utawa basa Londone yaiku sunscreen. Ayo awak dhewe coba. Produk iki iso dituku ning pasar Klewer. Regane piro, Mel? Regane yaiku 500.000. Tapi nek tukune nganggo kode promo apa? Kode promo Princess. Regane iso dadi 15.000 rupiah. Kegunaannya produk iki apa sih? Tabir srengenge iki kagunganane yaiku nglindungi raine awak dhewe saka sinar srengenge. Dan dijamin ra bakal ireng. Nanging tabir srengenge iki ora iso nglindungi atimu saka mantan. Nah, produk sing terakhir yaiku lip tint. Iki mereknya yaiku Wardah. Iso dituku ning PGS. Regane piro? Sak yuto. Iki wis murah banget sak yuto kuwi iki wis abange kuwi wis abang teng kembebiar. Komen apik banget. Apik banget. Iki iso gawe lambemu kuwi ora lamis meneh dadi rasa sepaneng. Nah, tapi bola-bali eneng nanginge. Produk iki iso luwih murah nek dituku nganggo kode promo Abang teng kembebiar. Jolali nganggo kode promone. Ayo awak dhewe coba. Tipis-tipis wae rasa kandel-kandel. Mana ya bisa Diratake ya. Nah, lip tint iki iso menarik doimu sing ora tau peka. Jadi, yen doimu ngelirik langsung wow.